Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam annahu la yasilu ahadun ilal hadratil ilahiyah illa bihi ay bidzikri. Wa'lam lan weruh sapa sira annahu ing sak temene kelakuan iku layasilu ora bisa tumeka. Iku layasilu ora bisa tumeka sapa ahadun wong suwiji ilal hadrati maring pengayonan, ilal hadratil ilahiyati, ilal hadrati maring pengayonan al ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Illa bihi angin kelawan dzikir, ai bidzikri tegese kelawan dzikir. Seseorang itu tak bisa sampai ke hadratil ilahiyah, usul ke hadratil ilahiyah kecuali dengan wasilah berzikir. Qala ndika sapa sayyidi Gusti ingsun Abu Madyana At-Talamsani, nyatane Syekh Abu Madyan At-Talamsani rahimahullahu ta'ala. Mandamat ing pangandikan mandamat. Man utawi sapane wong iku damat selanggeng. Man utawi sapane wong iku damat selanggeng. Apa adharuhu pira-pira dikireman. Sofat mongko bersih atau bening. Sofat mongko bening atau bersih apa asraruhu atineman. Apa asraruhu atineman pira-pira batin sir nyaman. Barang siapa yang selalu melanggengkan dzikirnya Allah, hatinya akan jernih. Waman lan utawi sapane mo iku sofat bening. Waman utawi sapane iku sofat bening. Apa asraruhu atineman, kalau hatinya sudah bening kana mongko ana iku fi hadratillahi ta'ala ing dalem pengayunane Allah Ta'ala. Apa qararuhu panggonane man. Apa qararuhu panggonane man. Panggonan tetep man. Wa idaqu dzalika te pertalene mengkono-mengkono qauli Ibnu Madyan. Utai pertelane mengkono kaule Ibnu Madyan. Penjelasannya iku annal haqqa ta'ala sak temene Allah Ta'ala iku annal haqqa ta'ala sak temene Allah kang persifatan hak ya. Iku annal haqqa sak temene Allah kang persifatan hak ta'ala hale maha lur Allah. Iku la yuqarribu ora marekake sapa Allah. Iku la yuqarribu ora marekake Allah ila hadrati maring pengayonane Allah. Ilaman angin ing wong. Ilaman angin ing wong istahyakang wirang sapa man. Ilaman angin ing wong istahyakang wirang sapa man minhu maring Allah. Haqqul haya'i
kelawan sak nyatane wirang. Haqqal hayai kelawan sak nyatane wirang. Hatinya kalau sudah bening, maka tempat dia itu adalah berada di hadratillah. Penjelasannya, Allah yang hak itu tidak akan mendekatkan kehadirannya Allah Ta'ala, kehadrohnya Allah Ta'ala, melainkan kepada orang yang mempunyai malu, mempunyai sifat haya kepada Allah dengan sejatinya malu. Wala yasihulan ora sah li ahadin kadhe wong suwiji apa ayastahya yen to wirang sapa ahad kadzalika kelawan kaya mengkono haqqul haya illa in hasola angin lamun wis hasil lahu kadhe ahad opal kasfu pangkat mukasafah al-kasfu pangkat mukasafah. Orang tidak akan bisa mempunyai sifat sejatine isin datang Allah, melainkan orang itu sudah sampai kepada derajat kasaf, sudah bisa mukasafah. Opal kasfu pangkat mukasafah, waraful hijabilan ilange aling-aling, hijabnya sudah hilang, melainkan orang yang sudah sampai makom kasaf dan sudah hilang hijabnya antara dia dengan Allah. Wala yasihulan ora sah lahu kadhu ahad opal kasfu makom kasaf. Wala yasihulan ora sah lahu kadhu ahad opal kasfu makom kasaf. Warafil hijabilan ilang aling-aling illa bimulazamati dzikri angin kelawan tetep dzikir. Orang yang sudah kasaf, yang hijabnya juga sudah hilang, tidak akan sah pangkat mukasafah dan hijabnya sudah hilang, melainkan dia sudah bisa melanggengkan zikir kepada Allah Ta'ala. Illa bimulazamati dzikri angin kelawan tetepe zikir. Jadi poinnya adalah zikir. Wa hadihi utawi ikilah mulazamati dzikir. Mulazamati dzikri iku thariqun dalan. Iku thariqun dalan atau thariqah yasilu kang bisa tumeka biha kelawan hadihi sapa al muridu murid bisuratin kelawan kencang, kelawan cepat. Mulazamati dzikir ini adalah suatu cara atau thariqah yang bisa mempercepat seorang murid wusul kepada Allah. Wal muradu tekang den karepaken bi hadratillah taala kelawan hadratillah haitsu utliqat ing dalam sekirane den ucapake haitsu utliqat ing dalam sekirane den ucapake apa hadratillah ya, haitsu utliqat ing dalam sekirane den ucapake apa hadratillah fi lisanil qaumi ing dalam lisane kaum, fi lisanil qaumi ing dalam lisane kaum, iku suhudul ngabdi oleh ningali kawula. Yang dimaksud dengan hadratillah adalah iku suhudul ngabdi oleh ningali kawula, ningali annahu ing sak temene ngabad iku baina yadayillahi ta'ala ing dalam ngersane Allah Ta'ala. Iku syuhudul ngabdi oleh ningali kawula annahu ing sak temene ngabad iku annahu sak temene ngabad iku baina yadayillahi ing dalam ngersane Allah Ta'ala. Famadama mongko ing dalam selagine langgeng bihadratillah itu maksudnya seseorang itu sudah bisa mencapai pangkat selalu bisa
Yang ada di hadapannya itu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang selainnya. Yang selainnya itu fana, hilang semua. Yang ada di depannya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lainnya lupa semua. Famadama mongko, famadama ing dalam selagine langgeng. Famadama mongko ing dalam selagine langgeng apa hada ikilah. Apa hada ikilah annahu baina yadayillah ya. Famadama mongko ing dalam selagine langgeng apa hada ikilah annahu baina yadayillah. Iku mashaduhu perkumpulan yang abad ya, iku mashhadu perkumpulan yang abad bahwa mongko teng abad iku fi hadratillah, bahwa mongko teng abad iku fi hadratillah taala ing dalam pengayunane Allah taala. Yang dimaksud sudah berada di hadratillah. Jadi selama seseorang itu langgeng berada di berada di posisi bahwa yang ada di hadapannya hanya Allah semata, terus menerus bisa seperti itu, melupakan yang lainnya sampai lainnya lupa ya, yang ada di hadapannya hanya Allah saja, maka dia sudah bisa dikatakan fi hadratillah, bahwa mongko teng abad iku fi hadratillah taala ing dalam pengayunane Allah taala. Fa idza hujiba mongkari kalane den aling-alingi sapa ngabet. Fa idza hujiba mongkari kalane den aling-alingi sapa ngabet. An hadal masyhadi saking ilah perkumpulan, kalau sudah terhijab kembali, sudah tidak bisa hanyalah Allah yang ada di hadapannya, sudah terhalang lagi, maka faqad kharaja mongko teman-teman metu sapa ngabet. Faqad kharaja mongko teman-teman metu sapa ngabad minha saking hadratillah. Fafham mongko paham sapa sira. Jadi kalau wali itu ada dua macam. Satu yang bisa dia itu yang ada dalam hatinya itu hanya Allah saja. Dan yang lainnya Allah itu dilupakan. Tidak ingat sama sekali perkara-perkara yang lain kecuali hanya Allah saja. Nah ini yang dikatakan wali majdub atau wali jadab. Tampaknya lahirnya itu kayak orang gila. Jadi tata lahirnya kayak orang gila. Kalau ngomong tidak karuan, tidak bisa dicerna, tidak bisa dipahami. Dia sudah majdub, yang ada hanya Allah saja. Terus kemudian yang kedua, tetap wali tapi masih bisa seserabungan karo wong. Pangkatnya tetap wali, dia masih bisa Allah yang ada di hadapannya, tapi juga tidak masih bisa bergaul dengan orang-orang seperti Syekh Abdul Qadir Jilani. Jadi walaupun wali tapi masih bisa campur dengan orang, membimbing umat. Kalau yang wali majdub ini tidak bisa membimbing umat. Jadi tindak lakunya ini tidak bisa diikuti oleh orang umum. Dan sampean kepengen melu-melu sing nggak neru gayane wali jadab, akhirnya keblinger sendiri. Ora tahu sembahyang, seperti itu nggih. Ora tahu sembahyang, ora puasa, jarene wali. Sah apa ndak? Ya sah, karena dia sudah tidak ada di makom syariat, dia sudah di makom hakikat. Jadi enggak ketaklif lagi. Wa alam lan merwa sapa sira annahu insa temene kelakuan.
iku layah sulu ora bisa hasil. Wa alam lan weruh sapa sira. Ini wali jadab ya, kudu wali jadab. Nek jadab iki ora jadab tapi macake macak jadab. Bedakan. Wa alam lan weruh sapa sira. Ana ing sak temene kelakuan iku layah sulora bisa hasil li ahadin kadhe wong suwiji opal kasfu makom kasaf ya wal ikhlasulan ikhlas al kamilu kang sampurna illa bihi angin kelawan dzikir. Perlu diketahui seseorang yang tak bisa mempunyai derajat kasaf, tidak bisa mempunyai derajat ikhlas yang sampurna kecuali dengan dzikir. Ai bidzikri tegese kelawan zikir. Wa qad taqaddama lan teman-teman wis dingin apa annal kasfa sak temene kasaf iku layah sulu ora bisa hasil apa kasaf illa bihi angin kelawan zikir. Wal kasfu tai kasaf iku ngalan nawaini ing atase rong werna. Kasaf itu sudah dibuka hijabnya dia dengan Allah. Jadi langsung orangnya di sini tapi tidak di sini. Jalan-jalan bareng karo sampean tapi orangnya tidak merasa lagi bareng. Yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Wal kasfu tai kasaf iku ngalan naungene ing atase rong werna. Hisiyin mawon. Ala nawaini hisiyin nyatane kang bangsa indra, hisiyin nyatane kasaf kang bangsa indra. Hisiyin nyatane kasaf kang bangsa indra. Panca indra. Wa khayaliyin lan kasaf kang bangsa cikra-cikra. Wa khayaliyin lan kasaf kang bangsa cikra-cikra. Bukan indra tapi khayali, jadi alam pikiran. Fal khayaliyu mongko tawi khayali. Fal khayaliyu mongko tawi khayali iku ay ya ghammaso yen to ngremake. Iku ay ya ghammaso yen ayya ghammado yen to ngremake. Sapa ngabdu kawula aynaihi ing mripat loro ning abad. Inda ru'yati saksin ing dalam nalikane ningali awa-awaan. Au ru'yati fi'lin utawa ningali penggawean khoyali sebangsa alam pikiran, alam bawah sadar. Itu bagaimana? Seseorang itu cukup dengan menutup kedua matanya, itu bisa melihat perilaku seseorang atau bisa melihat kelakuannya seseorang. Jadi dia diam, sudah bisa melihat. Itu namanya kasaf yang sebangsa khoyali. Kadang ada kalian sowan kepada wali sudah ditebak duluan apa maksud dari sampan yang mau inginkan. Ini walinya sudah kasaf, sudah tahu, jadi winarah. Fa in baqiya moko lamun keri lahu kadue ngabet. Fa in baqiya moko lamun keri lahu kadue ngabet opol kasfu kasaf. Fahwa mongko tawi ngabet fahwa mongko te kasaf iku khoyaliyun bangsa khoyali ya, jadi kasaf khoyali seperti itu. Wa in zalala lamun ilang apa kasaf wa in zalala lamun ilang apa kasaf fal ya'lam mongko becik ngerti ya sapa ngabet annal idroka ing sak temene panemu iku qad ta'allaqa iku kota Allah ko teman-teman gandeng opo idrok bima kelawan barang kana kang ono poma oniku mahsuson den tentoake. Wa man utai sapane wong iku kusifa den buka sapa man. Wa man utai sapane iku kusifa den buka mawon. Iku kusifa den buka lahu kadue man opo amma saking barang iku kusifaten buka lau kateman apa amma saking barang yaf'alu kang ngelakoni ing ma sapa nasu menungso fi kuuri buyutihim
ing dalam piro-piro tengahe piro-piro umai nas ya, ing dalam piro-piro tengahe piro-piro umai nas, fahuwa mongko tawi kasaf, fahuwa mongko tawi kasaf, fahuwa mongko tawi kasaf iku kasfun pambuka saitoniyun kang bangsa setan. Yajibu wajib alaihi ing atase man apa taubat minhu saking setan fauron kelawan age-age. Ada orang yang dikasih kasaf, bisa melihat apa yang dilakukan seseorang yang berada di rumahnya. Saya di sini bisa melihat kamu di rumah lagi ngapain. Ini katanya ini di sini adalah kasaf seton. Kasaf yang sebangsa seton. Yang wajib kita kalau dikasih kemampuan seperti ini untuk segera bertaubat. Wa idahu qaulihim uteh pertelane dawe ulama. Utawi pertelane dawe ulama, penjelasannya iku al-kamilu te wong kang sampurna, iku al-kamilu te wong kang sampurna iku lakas faurana kasaf lahu kadwe kamil. Iku lakas faurana kasaf lahu kadwe kamil. Aili annahu krana sak temene kamil iku mazhulun den tungkulake biadai awamir rabbihi biadai awamir rabbi kelawan nekani pira-pira perintahe pangerane kamil, kelawan nekani atau ngelakoni pira-pira perintahe kamil. Allati alai kang wajib ing atase kamil. Allati alai kang wajib ing atase kamil fi kulli nafasin ing dalam saben-saben ambekan. Fala tad'uhu mongko fala tad'uhu mongko ora ninggal ing kamil apa illa fala tad'uhu mongko ora ninggal ing kamil apa al-awamiru pira-pira perintah al-mutawajjihatu kang dadi madhep ilahi maring kamil. Fala tad'uhu mongko ora ninggal ing kamil apa al-awamiru pira-pira perintah al-mutawajjihatu kang dadi madhep ilahi maring al-mutawajjihatu kang dadi madhep apa awamir ilahi maring kamil. Yatafarrahu hale kongang li ghairiha maring liyane awamir. Yatafarrahu hale kongang sapa kamil li ghairiha maring liyane awamir. Alasannya apa? Kalau kita diberi kasaf bisa melihat perilaku orang yang ada di dalam rumahnya, itu katanya kasaf setan. Ya sebab orang yang sampurna itu sebenarnya tidak diberi kasaf, tidak ada kasaf karena orang yang kamil itu adalah sibuk dengan melaksanakan perintah-perintahnya Allah Ta'ala yang wajib baginya setiap tarikan nafasnya. Jadi tidak ada perkara kesibukan lain kecuali melaksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah kalau masih disibukkan dengan perkara yang lain, wayahe lagi kudune ibadahnya Gusti Allah, lagi berzikir kepada Allah, malah terbersit bisa melihat kelakuannya orang yang ada di dalam rumahnya. Nah ini kan perkara yang mengganggu kesibukannya dia yang harusnya menghadap kepada Allah, malah disibukkan dengan iklan. Nah, iklan bisa melihat kayak Vicky nang kamar lagi ngapa, bisa melihat orang-orang dekatnya lagi ngapain. Ini malah mengganggu kan ya. Jadi ini namanya hijab setan. Hijab kasaf yang sebangsa setan. Setannya yang membuka takbir itu. Jadi supaya dia itu kesibukan untuk beribadah kepada Allah dialihkan kepada perkara yang lain. Jadi iklan ini virus.
ben iki ibadah terganggu. Wa amma kaunul ikhlas yanapun utawi anane ikhlas. Wa amma kaunul ikhlas yanapun utawi anane ikhlas. Yang ini kadang-kadang oleh orang umum ini malah menjadi suatu keistimewaan. Kailo kiai ku iso weruh aku lagi ngapa nang ring omah. Iya kan? Di alam-alam kiai ini ngampuh si kiai ku. Padahal ini adalah kasaf setani. Harusnya tidak perlu mengetahui apa-apa yang sedang dilakukan orang yang ada di dalam rumahnya. Wong tujuannya setiap tarikan napasnya adalah bagaimana caranya bisa menghadirkan Allah dalam hidupnya. Jadi tidak ada iklan yang tidak genah-genah itu. Wa amma kaunul ikhlas yanapun utai anana ikhlas. Wa amma kaunul ikhlas yanapun utai anana ikhlas. Al kamil kang sampurna apa ikhlas iku layah sulu. Ora bisa hasil illa apa iku anapun anana ikhlas al kamil kang sampurna apa ikhlas. Iku layah sulu ora bisa hasil apa ikhlas illa bidzikri angin kelawan dzikir. Iku layah sulu ora bisa hasil apa ikhlas illa bidzikri angin kelawan dzikir. Iku fahwa mongko te makna kang hak iku kadzalika kaya mengkono-mengkono ikhlas kamil. Wa qad rawahu teman-teman ngriwayatake sapa kaum ing al ikhlas kamil fi rasailihim ing dalam piro-piro risalah kaum fi rasailihim ing dalam piro-piro risalah kaum faqalu mongko dawuh sapa ulama ya. Faqalu mongko dawuh sapa ulama atau kaum di sini golongan ulama inna awwalama sak temene kawitane barang inna awwalama sak temene kawitane barang ya tajallakang dohir apa ma inna awwalama sak temene kawitane barang ya tajallakang dohir apa ma lil ngabti kadwe kawula lil ngabti kadwe kawula idas tagola are kalane ketungkul sapa ngabet bidikri kelawan dzikir iku tauhidul fi'li nyawijekake penggawean iku tauhidul fi'li nyawijekake penggawean lillahi ta'ala maring Allah ta'ala wa tauhidul mulki lan nyawijekake wa tauhidul mulki apa milki ya wa tauhidul milki mawon lan nyawijekake milik lillahi ta'ala maring Allah ta'ala wa tauhidul milki lan nyawijake milik lillahi ta'ala maring Allah ta'ala wa tauhidul wujudi lan nyawijake wujud milik ya bisa keraton ya bisa ya wa tauhidul mulki ya nyawijake keraton lillahi ta'ala maring Allah ta'ala artinya mengesahkan keraton satu-satunya adalah milik Allah wa tauhidul wujudi lan nyawijake wujud lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Faida tajalla mongko ari kalane pertelo. Faida tajalla mongko ari kalane pertelo lau kadue ngabet apa tauhidul fi'li nyawijake penggawean lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Kharaja mongko metu sapa ngabet kasfan hale kasaf. Kharaja metu sapa ngabet kasfan hale kasaf. Wa yaqinan hale yakin nan suhu di kaunil fi'li saking ningali anane penggawean iku lahu kadue ngabet ya iku lahu kadue ngabet nan suhu di kaunil fi'li saking ningali anane penggawean iku lahu kadue ngabet wa kharajalan metu bi kelawan wa kharajalan metu sapa ngabet bi kelawan kasfan wa yaqinan wa kharajalan metu sapa ngabet bi kelawan kasfan wa yaqinan aidon ngantola bi thawabi saking nuprih ganjaran ngantola bi thawabi saking nuprih ganjaran ngalaihi ing atase fi'li wa anil kibrilan saking gumedhe
wal ujbilan saking gawokake awak gumun mengawake dhewe wariya ilan riya wa dakhala lan manjing sapa ngabet fi qadail ikhlasi ing dalam nekani ikhlas al kamili kang sampurna. Permulaannya awalu mayatajalal abdi, permulaan yang tampak ya, permulaan yang tampak. Jadi asar labat yang tampak bagi seseorang ketika sudah mensibukkan dirinya dengan zikir, itu adalah tauhidul fi'li lillah, menyawijake penggawean kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memfokuskan apa yang dikerjakan oleh seorang hamba itu hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Memfokuskan kerajaan itu milik Allah taala, memfokuskan wujud itu Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Faidah tajalallahu tauhidul fi'li, ketika sudah tampak pada seorang hamba bisa memfokuskan pekerjaan perbuatannya hanya kepada Allah saja, maka dia akan mendapatkan buah kasaf dan yakin an suhudi kaunil fi'li lahu wa kharaja bi aidon an talabi thawab, keluar dari dirinya ingin untuk mencari pahala. Jadi keluar mencari pahala. Sudah keluar dari dia tujuannya untuk mencari, ketika beramal tujuannya sudah tidak mencari pahala lagi. Sudah bisa lepas dari yang namanya takabur. Sudah bisa lepas dari ujub membanggakan amal. Sudah bisa lepas dari riya. Wa dakhala fi qaudil ikhlas al-kamil, dan dia masuklah ke yang namanya derajat ikhlas yang kamil. Karena apapun yang dia kerjakan itu pada prinsipnya adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi sudah tidak menduakan lagi dengan yang namanya amalnya agar supaya ini enggak, pokoknya murni ini untuk Allah Subhanahu wa taala. Nanti akan dibalas apa oleh Allah itu bukan suatu tujuannya lagi. Pokoknya ini untuk Allah Subhanahu wa taala. Pengabdian yang sudah betul-betul ikhlas yang sempurna. Tidak ingin tilam, tidak ingin dipuji, tidak mau membanggakan amalnya. Oh, sudah lewat. Ini kalau orang kalau sudah bisa menjadikan zikir itu di dalam setiap tarikan napasnya. Fafham mongko paham sapa sira. Wa aktsir lan ngekehno sapa sira min dzikrillah taala saking zikir ing Allah taala. Fa inna bihi mongko sak temene dzikrillah. Fa inna bi mongko sak temene dzikrillah iku tangzilu bisa temurun. Iku fa inna bi kron sak temene dzikrillah iku tangzilu bisa temurun bisa mudun apa ar-rahmatu kawelasane Allah. Sebab dengan zikir rahmatnya Allah bisa turun. Di hadis At-Tabrani, krono hadis Imam At-Tabrani. Layak ngudu ora lungguh, nyatane hadis layak ngudu ora lungguh sapa kaumun kaum. Yadkuruna kang boro zikir sapa kaum. Allah taala ing Allah taala illa hafathum angin ngepung ing kaum sopal malaikatu malaikat wa ghasyiyatuhum lan ngurungkepi ing kaum apa rahmatu kawelasane Allah wa dzakarahum lan eling ing kaum sapa Allah Gusti Allah taala fiman ing dalem wong golongane wong indau kang ing dalem ngersane Allah. Kalau kita zikir itu bisa menurunkan rahmatnya Allah taala. Ada hadis tidak duduk suatu kaum, tidak ada tempat yang di situ dibuat duduk oleh jamaah orang banyak, kemudian di situ mereka pada berzikir kepada Allah, melainkan tempat itu dikepung oleh malaikat, kemudian dilingkupi oleh rahmatnya Allah taala, dan Allah menyebut orang-orang tadi digolongkan disebutkan kepada orang-orang yang ada di sisinya Allah, dipamerkan kepada para malaikatnya Allah. Ini loh golongannya orang yang sedang zikir kepada aku.
Wa qaulun dawu sapa ulama awwaluma utawi kawitane oleh tumurun awwaluma tangzilu ta kawitane oleh tumurun apa rahmatur rahmat iku alam majalisi dzikri ing atase pira-pira pelungguhane zikir. Iku alam majalisi dzikri ing atase pira-pira pelungguhane zikir. Fafham mongko paham sapa sira. Wa alam lan weruh sapa sira anna bi dzikrillah taala sak temene kelawan zikir ing Allah taala. Di kalangan zikir ini luar biasa ya. Walaupun yang kalian saksikan kalau ada kalangan zikir mesti sini wong pada ngantuk, teklak. Tapi ini luar biasa. Sing dadekno nyebabi rahmate mudhun ya iki kalangane wong sing padha zikir. Wa alam lan weruh sapa sira anna bi dzikrillah taala sak temene kelawan zikir ing Allah taala. Iku yazulu bisa ilang. Iku yazulu bisa ilang apa ghammu susah. Al-waqi'u kang tumiba apa gham linnasi maring menungso fi hadidari ing dalam ikilah desa. Dengan zikir kesusahan itu akan hilang. Ya, di tempatnya orang yang sedang berzikir, ini kesusahan akan hilang. Al-waqi linnas fi hadidar. Fa innal hamma krana sak temene prihatin wal ghammalan susah fiha ing dalam hadidar iku innama huwa ing pestine utawi hadidar iku biqadril ghaflati lawan kira-kirane lali anillahi taala saking Allah taala. Sebab kesusahan, keprihatinan yang ada di suatu daerah setempat itu ada ya dengan sekadar lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak lupa, insya Allah tidak akan susah, tidak akan prihatin. Kalau zikir terus, kalau ingat terus, tidak akan ada yang namanya susah. Faman mengkotai sapane wong iku aroda ngarepake sapa man. Dawa masururi ing langgenge bungah. Kalau sampan mengharap selalu gembira, selalu ceria, selalu padang atine, ya fal yudawim moko becik ngelanggengno sapa man fal yudawim moko becik ngelanggengno sapa man ala zikri ing atase zikir. Zikir ayo zikirnya Gusti Allah. Insyaallah ndak akan kamu kedapatan susah. Selalu senang, selalu gembira. Wajahnya enak dipandang. Fala ya lumanna mongko ojo manglah temen. Fala ya lumanna mongko ojo manglah temen. Fala ya lumanna mongko ojo maidu atau manglah temen sapa lengap tu kawula illa nafsahu angin ing awak dhewe ning ngabet. Illa nafsahu angin ing awak dhewe ning ngabet. Ida taro dapat ari kalane tumpo-tumpo alaihi ing atase ngabet opal humumu prihatin. Opal humumu prihatin wal humumu lan susah. Maka jangan menyalahkan seseorang itu kalau sedang ditimpa dengan kesusahan, ditimpa dengan keprihatinan, entah urusan apa. Jangan menyalahkan kecuali kepada dirinya sendiri. Lah wong ora tau zikir ya susah terus. Kalau zikirnya cek langgeng, insyaallah orangnya ndak pernah susah. Yang umume wong sing kena mumet iku ya mumet digawe dhewe. Keduwuran angen-angen, terlalu banyak keinginan yang belum terpenuhi, akhirnya malah ora syukur, akhirnya susah. Jadi dia sampean susah iki nyapu janjane. Ya susah digawe dhewe. Kalau menjalankan hidup apa yang ada dinikmati, disyukuri, wis dimarem-maremno iki kabeh paweweh saking Gusti Allah. Insyaallah hidupnya enak. Hidupnya ndak geringsang, hidupnya ndak gelisah. Jadi wong saiki wong pada edan ku yo gara-gara ya edan dhewe. Akan jadi al jununu fununun wong edan ki macam-macam. Kabeh kuwi kelakuane mergone dari
kelakuane piyambak dhewe kuwi mau. Fa inna dzalika mongko sak temene taroduf iku innama huwa ing pestine utawi dalik iku jazaun piwales. Iku jazaun piwales bi qadri iradihi kelawan kira-kirane mengone ngabet. Kelawan kira-kirane mengone ngabet ngan robhi saking pangerane ngabet azza wa jalla. Azza maulur Allah wa jalla lan mau agung Allah. Fafham mongko paham sapa sira. Ini balasan ya. Sebab taroduf ora seneng-seneng uripe. Kemudian susah, banyak apa janjane. Orang susah, orang yang selalu prihatin, orang yang susah. Ini adalah suatu balasan dari Allah. Karena dia selalu berpaling dari Allah subhanahu wa ta'ala. Orang tahu kelingan karo Gusti Allah ya susah. Fafham mongko paham sapa sira. Jadi kalau balik ya, kalau kekasihnya Allah waline Gusti la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak pernah takut, tidak pernah sedih. Sama tasih sedih bae ya ora bakal dadi wali. Wa lam ruwa sapa sira annabi dzikrillah taala sak temene dzikir ing Allah taala iku tadhabu ilang opol suatu sifat atos anil qalbi saking ati. Jadi yo sampean ya mulai melu seneng wong torekoan. Lebih bagus langsung melu pengat sisan. Jadi untuk melatih hati kita supaya kalau orang sudah baiat toreko itu kan menjadi dia sudah berjanji dengan dirinya sendiri untuk melakukan amalan dzikir sekian ratus dalam setiap selesai sholatnya. Istitala ini kan. Kalau belum ngalap baiat, ini dzikirnya masih semaunya. Nek lagi karep ya dzikir. Nek lagi ora ya ora. Jadi belum bisa belum bisa istiqomah. Tapi kalau sudah ngalap kan dipaksa. Ini tanggunganku pada sembahyang kudu semene harus saya lakukan. Karena dipaksa paling rasa beratnya cuma sebentar. Nanti lama-lama ya terbiasa juga. Jadi memang pertama kali apa-apa kalau yang baik itu ya Allahumma paksa. Kalau udah dipaksa ya itu yang mau. Jadi nek urung janji ngalap bengat itu anggere karep ya dikir, anggere ora ya ora. Lha kuwi repote iki akeh ora karepe. Akhirnya dadi ora dikir-dikir, akhirnya susah maning, sambat maning, apa ya aku susah maning. Wong kowe kon ngalap bengat ora gelem. Nek wis dikir ajek insyaallah atine bungah terus. Jadi hukumane Gusti Allah bagi wong sing ora gelem dzikir iku akan ditimpa rasa gelisah dan susah yang berkepanjangan. Dzikir kepada Allah itu bisa menghilangkan kerasnya hati. Hati ini kan jadi lemes. La ilaha illallah. Dzikir sing paling utama kan la ilaha illallah. Qala dawu sapal hakimu hakim. Qala dawu sapal hakimu hakim. Sing mari dadi susah iki janjane urusan apa janjane? Orang duwe duit apa urusan apa biasanya? Ya macam-macam ya. Ana sing orang duwe duit, orang duwe penggawean. Urung rapi-rapi, ora payu-payu. Basang wis payu. Angel akure karo sing wadon dan lain sebagainya mulai susah. Itu semua kembalikan oh iya yo. Wong aku ora tau kelingan karo Gusti Allah. Akhirnya jadi permasalahannya akan muncul. Belum selesai yang ini, muncul yang itu. Yang situ belum selesai lagi, muncul yang sana lagi. Akhirnya tidak selesai-selesai. Kalau ingin segera tuntas, berzikir, continue, ajak melakukan zikir. Harga mati, kena dinyang. Qala dawu sabal hakimu hakim.
Abu Muhammad At-Tirmidzi rahimahullah taala. Nek wong toreko ora kudu tua ya. Langkung nek wis tua. Oh, sekarang banyak mahasiswa yang ikut toreko ya. Maksudnya masih muda, urusannya mesti ya masih banyak ya. Lagi masa sing repot-repot ya, tetap masuk ke ke toreko. Dzikrullahi ta'ala utawi dzikir ing Allah taala iku dzikrullahi ta'ala utawi dzikir Allah taala iku apa iki yurattibu neles-nelesi apa dzikrullah iku yurattibu neles-nelesi apa dzikrullah alqalba ing ati wa yulayyinuhu lan lemesake apa dzikrullah ing qalbi. Dzikir kepada Allah itu bisa untuk neles-nelesi hati dan melemaskan hati. Faidah khola mongkare kalana sepi apa qalbu faidah khola mongkare kalana sepi apa qalbu ngani dzikir saking dzikir asobat mongko ngenani ing qalbu apa hararatun nafsi panase hawa nafsu. Asobathu mongko ngenani ing qalbu apa hararatun nafsi panase hawa nafsu wa narus syahwatilan lan genine syahwat fakosa mongko atos apa qalbu waya bisa lan garing apa qalbu wamtanat lan dadi kacegah apa al-a'dau pira-pira anggota ane taati saking taat fafham mongko paham sapa sira. Ini kronologinya ini. Kalau orang tidak berzikir maka dia akan dikenai oleh hawa panasnya hawa nafsu. Jadi hatinya itu akan diseromong oleh panasnya hawa nafsu. Akan dibakar oleh syahwatnya. Sehingga kalau hatinya sudah dibakar oleh syahwat, sudah terkena panasnya nafsu, maka hatinya itu akan atos, hatinya akan keras. Hatinya akan kering. Sehingga kalau hatinya keras dan kering, maka seluruh anggota badannya itu akan tercegah dari melakukan ibadah kepada Allah. Rajane wis ketiga iki ora duwe udan, hatinya maksudnya. Itu lemas, ora bisa tukul sawai. Anggota badannya sudah gak kreatif lagi untuk beribadah. Lemes kabeh, akhirnya mandek. Fafham mongko pahamo sapa sira. Wa alam lan weruh sapa sira anna bimudawamati dzikrillah taala ing sak temene nglanggengake zikir ing Allah taala. Ing sak temene nglanggengake zikir ing Allah taala iku tahmadu padang apa al amradu pira-pira penyakit iku tahmadu ya padang apa al amradu pira-pira penyakit al batinati al batinat al amradu pira-pira penyakit al batinatu kang batin min kibrin nyatane saking gumedhe min kibrin nyatane saking gumedhe wa ngujbin lan ngujub wariyain lan riya wa hasadin lan drengki. Kibrin kumedhe ujbin ujub membanggakan ngamal wariyain lan pamer wa hasadin lan drengki wa su'idonin lan alane penyono wa su'idonin lan alane penyono wa hikdin lan pengunak-unak atau dendam. Wong sing duwe dendam ini atine bermasalah. Wa wilin lan pengunak-unak. Kanjeng Nabi aja ndak dendam ya. Kanjeng Nabi pamannya dibunuh oleh utusannya Abu Sufyan ya, paman Hamzah. Kemudian di kemudian hari Abu Sufyan dan istrinya masuk Islam. Kanjeng Nabi sudah melupakan asal mau masuk Islam. Kanjeng Nabi sudah lupa semua kesalahan-kesalahan yang lalu. Wa ghililan pengunak-unak, wa makrin lan sengit, wa hubbi mahmadatin lan demen den puji, wa hubbi mahmadatin lan demen den lem, wa wiri dari kanan liyane
mengkono-mengkono kibrin ila akhirih. Fafham mongko paham sapa sira. Perlu diketahui orang yang melanggengkan zikir kepada Allah Ta'ala, maka penyakit-penyakit batin ini akan terhindar dari dirinya. Penyakit gumede, ujub, ya, ujub banggakan ngamal, riya, pamer, hasad, dengki, selalu suudzon kepada orang lain, dendam, dan pengunak-unak, masih suka dipuji-puji orang lain dan selainnya. Ini akan hilang kalau dengan mudawamatit dzikir. Wa'lam lan wa sapa sira annabi muda wa mati dzikrillah. Sak temene kelawan ngelanggengake zikir maring Allah Ta'ala iku tangkoti dadi pegot opal khawatiru pira-pira krentek asyaitoniyatu kang bangsa setan. Dengan langgengkan zikir maka rayuan-rayuan, bisikan-bisikan setan itu akan terputus. Wal farqu te perbedaan bainaha ing dalam antarane syaitoniyah wa bainal khawatir ing dalam antarane pira-pira krentek an-nafsaniyati kang bangsa nafsu, ya, an-nafsaniyati kang bangsa nafsu iku anna khatiras syaitoni sak temene iku anna khatiras syaitoni sak temene krenteke setan, krentek kang bangsa setan, krenteke setan iku aksaru tawi akeh-akehe khatiras setan iku yat ngajak apa khatiras setan ilal ma'asi, ngajak ilal ma'asi maring pira-pira maksiat. Perbedaannya antara khawatirus setan karo khawatir nafsu. Jadi bujuk rayuan setan, bujuk rayuan nafsu, perbedaannya. Kalau bujuk rayuan setan itu kebanyakan itu ajakannya untuk melakukan maksiat. Wa khawatirun nafsu tawi krenteke nafsu iku aksaru tawi akeh-akeh khawatirun nafsi iku yadmu ngajak apa khawatirun nafsi ila tibai syahwati maring anut hawa nafsu. Kalau rayuannya nafsu itu kebanyakan arahannya mengajak kepada mengikuti hawa nafsu. Kalau setan menuju kepada melakukan maksiat. Wa farraqulan bedake sapa ulama bainahuma ing dalam antarane khatirus setan karo khatirun nafas aiton halimali bi anna nafsa kelawan sak temene nafsu iku ida tolabatka ari kalane nuprih apa nafsu ing sira bisain kelawan suwiji-wiji alhat mongko juwet-juwet apa nafsu. Alhat mongko juwet-juwet apa? Ulin jalu ngedreng terus-terusan kuwi nafsu. Nafsu itu kalau minta jatah nafsu yang ada pada badan kita, itu pasti menuntutnya terus-terusan, ngajak terus, ora leren-leren. Fala tazalu mongko ra kingsir apa nafsu, wala tarjiulan ora bali apa nafsu. Walau ba'da hinin senajan ing dalam sawise mongso hatta tasila hingga tumeka apa hin ila muradiha maring kang den karepake nafsu. Nafsu ngajaknya kalau njaluk itu yo kok cilik kae. Njaluk jajan ki ono ora dituruti ya beker nangis guling-guling. Marine kapan? Marine nek wis dituruti penjalukane. Yo mangkat. Tokokna wis meneng. Nafsu ku gambarannya kayak anak kecil. Illa ayyaduma angin yen to langgeng. Illa ayyaduma angin yen to langgeng apa sidqul mujahadati temene mujahadah ya. Apa sidqul mujahadati temene mujahadah. Bisa nafsu kita tundukkan ya. Nafsu kita tundukkan yaitu hanya dengan kesungguhan mujahadah ya, dengan kesungguhannya mujahadah penolakan yang sangat. Lah sekarang wa amma syaiton anapun utawi syaiton ya nafsu seton ajakan seton iku idada'aka ari kalane ngajak sapa seton ing sira
ila zallatin maring keluputan. Ila zallatin maring keluputan. Ila zallatin maring keluputan. Faha laftahu mongko nentang sapa sira ing setan. Ya, sekarang ciri-cirinya ajakan setan gimana? Kalau kamu diajak oleh setan untuk melakukan suatu kesalahan, melakukan kejahatan ya, kemudian kamu menentangnya fatahu mongko pot ing seton. Fatahu mongko pot ing setan opo dalika mengkono-mengkono dakwah. Fatahu mongko pot ing seton opo dalika mengkono-mengkono dakwah. Wayu waswisu lan ganggu sapa setan bizalatin ukhra kelawan keluputan kang meneh. Ini ajakan setan untuk mencuri misalkan, untuk menganiaya orang, untuk berbuat zina misalkan. Kamu tolak, maka setan akan kembali menggoda lagi dengan ajakan yang lainnya. Enggak, saya enggak mau. Setan, astagfirullah. Nanti selang beberapa detik, beberapa menit kemudian ada ajakan lainnya. Itu rayuan setan. Kalau ajakan setan untuk kemaksiat, kalau nafsu itu untuk menuruti hawa nafsu. Li'anna jami'al mukhalafati, krana sak temene sekabe pertentangan ya, li'anna jami'al mukhalafati, krana sak temene sekabe pertentangan indahu ing dalam sandinge setan iku sawaun padha. Wa ma'nal khatir te maknane khatir. Maknane khatir apa? Krentek ya, krentek setan, krentek nafsu. Iku khitabun khitab. Yaridu kang bakal tumeka apa khitab ala doma iri ing atase jerone ati. Jadi khitab khatir krentek itu apa? Ono khitab, jadi dawuane setan apa dawuane nafsu. Perintahnya setan apa perintahnya nafsu. Itu ada di dalam hati yang paling dalam. Jadi alat doma iri ngatasé jerone ati. Wa alam lan weruh sapa sira anna bi dzikrillah taala sak temene kelawan zikir ing Allah taala iku tudfa'u katolak ya den tolak iku tudfa'u den tolak apa al afatu pira-pira panca-panca. Kalau hatinya dipenuhi dengan zikir, dah tak ada lagi kesempatan setan untuk mengganggu hati kita. Karena hatinya sudah bersinar, hatinya sudah bersih. Qala dawu sapa imam Dunnunil Misriyu, nyatane Dunnun al-Misri rahimahullah taala. Manutawi sapane iku zakaro zikir sapa man Allah taala ing Allah taala. Hafidhahu mongko ngreksa sapa lo ing man min kulli syai'in saking saben-saben suci. Barang siapa zikirnya Allah akan menjaganya dari setiap apapun. Wa qaulun dawu sepang ulama zikru tawi zikir iku saiful muridina, pedange pira-pira wong kang ngarepake wusul ing Allah. Iku saiful muridina, pedange pira-pira wong kang ngarepake wusul bihi kelawan saif yuqatiluna merangi sapa muridin a'da'ahum ing pira-pira mungsuhe muridin minal jinni saking jin wal ingsilan menungso. Zikir itu adalah pedangnya, senjata utamanya murid. Dengan pedangnya tersebut, yaitu zikirnya, bisa membunuh musuh-musuhnya, baik musuh yang berupa jin maupun musuh yang berupa menungso. Wabilan kelawan saif yadfa'una nolak sapa muridin yadfa'una nolak sapa muridin al-afati ing pira-pira panca baya alati tatrukuhum kang tumeka apa afat ing murid. Dengan pedangnya itu zikir bisa menolak afat atau
bahaya atau bencana yang akan mengenai dirinya. Wa qaulun dawu sapa ulama, innal bala'a sak temene coba, innal bala'a sak temene cobaan iku idana salari kalian tumurun apa bala ala qaum ing atase kaum wa fimlan iku ing dalam kaum zakirun utai wong kang dzikir zakirun utai wong kang dzikir jada mongko mengo hada apa jada hada mongko mengo ya hada mongko mengo berpaling ngan husangking dzakir opal balau coba hada mongko mengo ngan husangking dzakir opal balau coba. Kalau ada suatu ujian atau cobaan atau musibah atau bencana atau penyakit atau taun akan diturunkan pada suatu kaum. Sementara di dalam kaum itu ada orang yang berzikir kepada Allah, maka balaknya itu akan tertolak. Hadangan al bala. Dalil iki ora payu nang aring petugas corona. Yo. Dalil iki petugas kesehatan ora ngandel. Padahal nyatanya di Arjo itu tidak ada yang kena kan. Wa qaulun dawu sapa sufiyun inna dzikra sak temene dzikir ing Allah. Inna dzikra sak temene dzikir ing Allah iku ida tamakkan ari kalane manggon apa dzikir. Minal qalbi saking ati sara moko dadi sapa asyaitanu setan iku yusri'u. Klenger sapa setan. Iku yusri'u klenger semaput sapa setan. Ida dan ari kalane parak sapa setan minadzakiri saking wong kang dzikir. Kama yusri'u kaya oleh klenger sapa lingsanu menungso. Ida dan ari kalane parek min husangke ingsan sapa setan. Fatajtami moko dadi kumpul alaihi ing atase. Fatajtami moko dadi kumpul ngalih ing atase ingsan sapa asayatinu pira-pira setan. Kalau dzikir ya, kalau dzikir sudah manggon netep ana ing sak jerone ati, mongko setan iku bakal klenger. Setane klenger ora wani-wani wis. Kalau mendekat kebakar. Fayaquluna mongko ngucap sapa sayatin. Ma utahe apa? Fayaqulan mongko ngucap sapa sayatin. Ma utahe apa iku baluhu tingkai ma utahe apa iku baluhu tingkai seton. Ma utahe apa iku balu tingkai seton. Fayaqulu mongko den ucapake apa inna sak temene seton iku dana parek sapa seton min dakirin saking mukang dzikir fasuri'a mongko klenger sapa setan. Fa'lam mongko weruh sapa sira. Fa'lam mongko weruh sapa sira dalika ing mengkono-mengkono faidatu dzikir ya akhi he sedulur ingsun. Ya akhi he sedulur ingsun wa aksir lan ngakehno sapa sira min dzikrillah taala saking dzikir maring Allah taala. Fa inna bihi krana sak temene dzikrillah fa inna bi krana sak temene dzikrillah iku yumna'u den cegah sapa as-syaitanu seton min rukubina saking oleh numpak ing kita. Dengan dzikir kepada Allah setan menjadi tercegah numpaki dhewe nunggangi kita. Qala dawuh sapa Sayyidi Gusti Ingsun As-Syekh Syekh Afdhaluddin nyatane Syekh Afdhaluddin rahimahullah taala. Inna syaitana sak temene setan ing yarkapun numpak sapa setan ahadana ing salah sucine kita. Kullama ghafala ing dalam kapan-kapan lali sapa ahad an dzikrillah taala saking dzikir ing Allah taala. Menurut Syekh Afdhaluddin setan iku numpaki dhewe kapan-kapan kita itu lupa dari dzikir kepada Allah. Fainahu moko sak temene setan daiman ing dalam selawase iku waqifun manggon tujaha qalbil abdi ing dalem pengarepane atine kawula. Tujaha qalbil abdi ing dalem pengarepane atine kawula. Jadi selamanya setan itu menempat di hatinya seorang hamba. Ketika seseorang itu lupa kepada Allah.
La fakullama ghafala moko kapan-kapan lali sapa ngabad an dzikrillah taala saking dzikir ing Allah istahwada mongko istahwada mongko manane apa ya manane mancik si apa iki mancik opo sapa setan alaihi ing atase ngabed tulis wae wis wa kullama dzakarolan ing dalam sebangsane zikir sapa ngabed wa kullama dzakarolan dalam sebangsane zikir sapa ngabed Allah taala ing Allah taala nazala mongko mudhun sapa setan nazala mongko mudhun sapa setan nganhu saking ngabed falau kusifa mongko lamun den ilangi atau den buka sapa li ahadina katu salah sucine kita laro amangko yektine ningali sapa ahad iblisa ing iblis yarkabuhu hale numpak sapa iblis ing ahad yarkabu hale numpak sapa iblis ing ahad kama yarkabu koyole numpak sapa ahaduna salah sucine kita al jamarota ing apa kuwi al jamarota ing himar wadon al himarota masalah al himarota ing himar wadon al himarota ing himar wadon wa yasrifu lan merintai sapa ahad ing himaroh wa yasrifu lan merintai sapa ahad ing himaroh Jadi kalau gambarannya begini ya, setan itu selalu numpak idewe. Kapan-kapan kita lupa kepada Allah Ta'ala dari dzikir, ya setan akan naik ke badan kita, tetap naik, ajeg nangaring menempat di badan kita. Nah, ketika kita dzikir kepada Allah, setannya akan turun. Tidak naik lagi, sudah turun, takut karena dia berzikir kepada Allah. Seandainya kita diberi kasyaf, diberi penglihatan oleh Allah Ta'ala, maka kita akan melihat iblis itu sekarang sedang menaiki kita. Lagi numpak nang saman gedandulan nang badanmu. Seperti halnya kita itu sedang naik himar. Dan kita itu sedang mengendalikannya himar, ya, mengendalikan himar semau kita. Mau diarahkan kemana himarnya, ya himarnya manut, ngalor yang ngalor, ngidul ya. Jadi kita itu sekarang lagi dinaiki oleh iblis dan sekarang lagi dikendalikan oleh iblis. Tulal laili ing dalam dawane wengi wan nahari lan rayinu. Siang malam iblis selalu numpak badan kita. Itu kalau kita diberi kasyaf. Krono ora weruh, yo ayem-ayem bae. Kalau lihat ya, kalau betul-betul lihat, mesti wong iki ndak akan meninggalkan zikir kepada Allah. Kalau zikir soalnya iblisnya mudun, ora wani-wani nunggang. Kullama ghafala, kapan-kapan lali sapa ahad. Kullama ghafala kapan-kapan lali sapa ahad wa yang zilulan mudun ngan husamin ahad kullama ghafala ya tulal laili wan nahari kullama ghafala ing dalam kapan-kapan lali sapa ahad. Kalau setiap siang dan malamnya sepanjang harinya dia lupa akan zikir, maka setan itu akan mengendalikan kita terus.
Wayang zilulan mudun nganhu saking ahad, wayang zilulan mudun sapa iblis nganhu saking ahad, kullama dzakaru kapan-kapan eling sapa ahad atau zikir sapa ahad Allah taala ing Allah taala. Baru iblis mau turun kalau orang yang bersangkutan itu mau berzikir kepada Allah. Wa jamalan mufakat. Wa ajma'alan mufakat sopal kaum ala anna dzikra ing atase sak temene zikir iku miftahul ghaibi, dadi kuncine barang kang ghaib. Dadi kuncine barang kang ghaib, wajadibul khairi lan kang narik barang kang bagus. Wa anisul mustauhisi lan dadi pengaring-aringe wong kang gersah. Lan dadi pengaring-aringe wong kang gersah, wajami'u la satati sahibihi. Lan kang ngumpulake barang kang murat marite wong kang duweni zikir, ya. Lan kang ngumpulake barang murat marite wong kang duweni zikir. Lan ngumpulake barang morat marite wong kang duweni zikir. Bisa mengumpulkan barang morat maritnya menjadi sebuah solusi biar tidak morat marit. Jadi zikir itu kuncinya barang ghaib, menarik kebaikan, penghibur kesusahan. Jadi mengumpulkan barang-barang yang morat marit bagi yang berzikir. Artinya menjadi selesai masalahnya. Wa idza ghalaba lan arikalan yang ngalahake apa zikir. Wa idza ghalaba lan arikalan yang ngalahake apa zikir ngalah dzikir ing atase wong kang zikir, imta zaja mongko campur. Imta zaja mongko campur. Imta zaja mongko campur biru dzikir kelawan ruwe wong kang zikir. Apa hubbus mil madkuri, demen asmane dat kang ten sebut. Imtazaja mongko campur biruhi dzakir kelawan ruweh wong kang zikir apa hubbus mil madkuri, demen asmane dat kang ten sebut, hatta anna ba'da dzakirina, hingga sak temene sebagiane pira-pira wong kang padha zikir iku waku atumiba sapa ba'da, iku waku atumiba nggih paelengken ala roksihi ing atase sirai ba'da dzakirin apa hajarun watu. Akhirnya fakotoro mongko netes apa damu getih alal arti ngatas ndukure bumi. Waqta tabalan dadi tulisan. Apa Allahu lafat Allah. Waqta tabalan dadi tulisan apa Allahu lafat Allah. Jadi ada sebagian orang yang ahli zikir ini kepalanya ketiban watu. Ya, kepalanya ketiban watu. Bahasa Indonesianya apik teman. Kepalanya ketiban watu. Kemudian setelah kejatuhan batu, akhirnya luka, dan lukanya itu mengeluarkan darah tentunya. Akhirnya darahnya netes-netes di tanah. Kemudian yang terjadi apa? Setiap darah yang netes di tanah itu tertulis Allah. Ini hebatnya orang berzikir. Jadi setiap sel darahnya saja itu udah wujud nama lafaz Allah. Ini butuh proses pirang tahun iso dadi kaya ngene. Falau lam yakun mongko lamun ora ono. Apa dam iku min sarofi dzikri saking mulyane zikir. Falau lam yakun mongko lamun ora ono apa dam, ora ono iku min sarofi dzikri saking mulyane zikir, illa ana ing sak temene zikir iku la yuwak kotu ora den wektu apa zikir bi waktin kelawan waktu suwiji.
lakana mongko napa dalika mongko ngadamu taukid iku kifayatan kecukupan fi syarafi ing dalam iku kifayatan nyukupi fi syarafi ing dalam mulyane zikir. Darah yang menetes itu berubah menjadi Allah, lafaz Allah, tulisan Allah. Wajmaulan sepakat sapa ulama ala anna ing atase sak temene kelakuan. Wajmaulan sepakat sapa ulama ala anna ing atase sak temene kelakuan iku layam bahi ora sayukja apa tarkuhu. Tinggal zikir walau ma'al ghaflati senajan sertane lali. Fafhamu ko paham sapa sira, artinya walaupun hatinya tidak bisa serius konsentrasi, tapi lisan kita jangan sampai tinggalkan zikir. Wa alam lan boro sapa sira anna fawaida dzikri, ing sak temene pira-pira faedah zikir iku latan hasiru, ora dadi kaetung apa fawaidu dzikr bi anada kiro, karena sak temene wong kang zikir iku yasiru dadi apa sapa dzakir oniku jalisal haqi kanca lelungguane Allah kang hak. Tidak bisa terhitung sudah faidahnya zikir, banyak sekali. Karena apa? Orang yang berzikir itu menjadi teman duduknya Allah Ta'ala. Ya, minal asrori bayane saking piro-piro barang kang samar wal ulumilan piro-piro ngilmu. Kullama dzakaro, kapan-kapan zikir sapa dzakir. Kullama dzakaro, kapan-kapan zikir sapa dzakir. Liana krono sak temene hadratil haq iku hadratun hadroh pengayunan. Layari tukang ora bisa tumeka alaihi ing atase hadroh sapa ahadun wong suwiji. Wa yufariqu halan misah sapa ahad ing hadroh wa yufariqu halan misah sapa ahad ing hadroh bi ghairi madadin kelawan tanpa pitulung. Lakin mal kuduri, tetapi ini sertane kudur. Fayuqala mongko den ucapake liman kate wong ita akan ngaku-ngaku sapa man anau ing sak temene man iku hadoro hadir sapa man dikolbi kelawan atene man bidikri dalam dikire man ma'arobi sertane pangerane Allah sertane pangerane man ta'ala hale maulur rabb. Apa sing yukol madza ing apa suwiji-wiji madza ing apa suwiji-wiji madza ing apa suwiji-wiji athafaka maringi sapa Allah ing sira maringi sapa Allah ing sira. Ya, benar. Mada ing apa sing yukol mada ing apa suwi-wiji athafaka maringi sapa ing sira wa atoka tegese maringi sapa ing sira ya tafsire athafak fi hadal majlis ing dalam ikilah majlis apa yang sudah Allah kasih kepadamu di majlis ini fa ing kala mongko lamun ngucap sapa man ma'atoni ora maringi sapa ing ingsun sayane ing suwi-wiji kulna matur kita law maring man wa anta utawi sira ya wa anta utawi sira iku al akhiru kang weneh wa antalan utawi sira iku al akhiru kang weneh lam tahdur wa anta utawi sira iku al akhiru kang lam tahdur hale durung hadir lam tahdur hale durung hadir sapa sira mau sertane Allah lam tahdur hale durung hadir sapa sira mau sertane Allah fi dzikri ing dalam eling ing Allah fi dzikri ing dalam zikir ing Allah fattakhid mongko ngalapo sapa sira
Fattakhid mongko ngalap sapa sira, fattakhid mongko ngalap sira, laka katwe sira ngalap syekhon ing guru. Syekhon ing guru utawa wong tuwa. Syekhon ing wong tuwa. Yuzilu kang ilangi sapa syekh ya. Yuzilu kang ilangi sapa syekhon langkah saking sira almawani ing pira-pira barang kang nyegah. Almawani ing pira-pira barang kang nyegah. Almani ata kang nyegah pemawani laka maring sira anil huduri saking hudur. Failam yajid Failam yajid mongko lamun ora nemu sapa man. Failam yajid mongko lamun ora nemu sapa man lahu maring awake man syekhon. Ing syekh ya, ing wong tuwa, syekhon ing syekh. Kulna matur kita lo maring man akthir ngekehno sapa sira min dzikrillah taala saking dzikir ing Allah taala bil lafzi kelawan lafaz. Hatta yasira hingga dadi apa haqqu Allah kang hak iku mashuduka dat kang ten sekseni ira. Iku mashuduka dat kang ten sekseni ira wa hunaka lan dalam kono panggonan yasirul haq mashuduk yasiro al haqqu mashuduka yasikhusah wal fathu pembukai ati. Apa al fathu pembukai ati li anna dzikra krana sak temene dzikir billahi ta'ala krana Allah ta'ala hakikatan ing dalam hakikate wastishabu suhudil abdi yaiku nglanggengake ing oleh ngeyakini kawula ana ing sak temene ngabad iku baina yaday rabbihi ta'ala ing dalam ngersane pangerane ngabad ing dalam ngarsane pangerane ngabad. Wa dzikru utawi dzikir bil lisani kelawan lisan iku innama huwa jtin utawi dzikir bil lisan iku wasilatun dadi lantaran ilaihi maring istishab ya, istishab mau ilai maring istishab. Dzikir dengan lisan itu menjadi wasilah untuk bisa melanggengkan dia bisa meyakini akan dia itu sedang berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Faidah hasola mongko kelan wis hasil laukat ngabet apa suhu. Faidah hasola mongko kelan hasil laukat ngabet apa suhu tu ngeyakini apa suhudu ngeyakini itu yang ngeyakini istahna mongko ora butuh sapa ngabet istahna mongko ora butuh sapa ngabet nan dzikir lisani saking dzikir lisan falayat kuru mongko ora dzikir sapa ngabet bil lisani kelawan lisan illa fi mahallin angin ing dalam bangunan yuktada kang tenut apa bihi yuktada kang tenut apa bihi ngabet sapa bihi ngabet fihi ing dalam mahal la ghairu ora liyane mahal ya. Dzikir lisan itu sebagai wasilah untuk bisa nancepkan, jadi menancepake hati agar supaya bisa terus merasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dzikir lisan sudah hasil, istishab itu sudah hasil ya, maka orang itu sudah tidak perlu lagi dzikir lisan. Dzikirnya pakai hati. Kecuali dzikir lisan itu kalau berada di suatu tempat yang memang dia jadi imam. Ya, jadi imam punya makmum, ya udah dzikirnya dzikir lisan. Kalau di tempat yang sendiri, ya dzikirnya pakai hatinya. Lianna
li'anna hadrotan krana sak temene hadroh ya pengayunan iku suhudul haqi li'anna hadrota suhudil haqi mawon ya li'anna hadrota suhudil haqi krana sak temene pengayunan yaiku ngeyakini Allah kang hak li'anna hadrota suhudil haqi krana sak temene pengayunan yaiku ngeyakini Allah kang hak iku hadrotun hadroh ya iku hadratu bahtin hadroh kang mengku meneng hadratu bahtin hadroh kang mengku meneng wa khorosin lan bisu yastahni kang semukih sapa sahibu wong kang duwe hadroh ngane zikri saking zikir karena hadratu suhudil haq itu hadroh bahtin lan khorsin ya hadroh wong meneng karo wong bisu yastahni kang sumuki sapa sahiba wong kang duweni hadroh ngani dzikri saking dzikir idhuwa krana tawi dzikir iku bimang silati dalili kelawan ing dalem pangkate dalil iku bimang silati dalil ing dalem pangkate dalil faedah salat mungkaran wis hasil opal jam'iyatu faidah salat mungkar kalam hasil opal jam'iyatu sifat jamiyah ya apalah jamiyatu sifat jamiyah bil madluli kelawan madlul barang kang dituduhke ya istahna moko sumugi sapa ngabdu kawula ngani dalile saking dalil fa'la mongko ora sapa sira zalika ing mengkono-mengkono amru dzikr faino mongko sak temene dalik iku nafisun banget endahe banget edine walam madakaro lan semangsane nutur sapa ke musannaf sean ing suwiji-wiji min fadhaili dzikri saking pira-pira kautamane zikir akhoda mongko tumandang sapa musannaf iku yatakallamu gunem sapa ke musannaf ala syai'in ing atas suwiji-wiji min wajibatihi kang saking pira-pira wajib zikir faqala mongko ngendika sapa ke musannaf wala tusyrik mahu ing dawuh wala tusyrik lan aja nyekutake sira ma'ahu sertane zikir ma zikir tegese sertane zikir aja nyekutake wairahu ing liyane zikir faqad ajma'u mongko teman-teman sepakat sapa ulama ala anna kulla syai'in ing atase sak temene saben-saben suwiji asrokahu kang nyekutake ing kulla syai'in sapa murid mangadzikri sertane dzikir iku qata'ahu megot apa kulla syai'in ing dzikir ansur ati sairi saking enggale lumaku wa ibta'u fathi utawi kendone kabukae murid iku biqadrihi kelawan kira-kirane kulla syai'in kasrotan saking arah akeh wakilatan saking arah kedhik jangan mensekutukan bersama zikir dengan yang lainnya membarengkan perkara yang lainnya di dalam zikirmu ulama sepakat bahwa setiap sesuatu yang dibarengkan oleh murid dengan zikirnya ini bisa memutuskan cepatnya dia wusul kepada Allah. Jadi kendonya, lambatnya, terbukanya seorang murid bisa wusul kepada Allah itu tergantung banyak sedikitnya urusan zikirnya. Jadi ditasrek apa enggak dengan perkara yang lain. Wa qaulu lan ngendika sapa sufiyun wajib ngalase ing atase syekh apa ya murayan to perintah sapa syekh perintah al-murida ing murid perintah ayat pura ing yen to zikir sapa murid
Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala bilisanihi kelawan lisane murid. Bilisani kelawan lisane murid. Bisiddatin kelawan kuat wa azmin lan panajo kang kukuh. Seorang guru harus perintah kepada muridnya untuk zikir kepada Allah dengan lisannya, dengan suara yang kuat, dengan niat yang kuat. Kuan ternuli zikir. Faidah tamakkana mungkara kalian wis kongang sapa murid min dalika saking mengkono-mengkono zikir bil lisan ya amuruhu mongko perintah sapa syekh ing murid ayastawiya ing yen to madhaake sapa murid fi dzikri ing dalam zikir baina qalbi ing dalam antarane atine murid walisani lan lisane murid. Kalau sudah bisa dianggap lulus zikir yang suara kencang itu sudah tamakkun, sudah kongang, sudah lulus, maka guru memerintahkan murid untuk menyamakan zikir yang di antara hati dan lisannya. Wa yaqulu lan ngendika sapa syekh lau maring murid, "Uthbut natepono sapa sira ngalas tidamati hada ing atase ngelanggengake iki." Ngalas tidamati hada dikri ing atase ngelanggengake ing iki zikir. Karena kaya-kaya sak temene sira iku baina yadi rabbika ing dalem ngersane pangeran ira Ta'ala abatan ing dalem sak lawase dikol bika kelawan ati ira wala tatsruk lan ojo ninggal sira adzikra ing zikir hatta yahsula hingga hasil laka katwe sira min saking zikir apa halun tingkah suwiji wa tasira lan dadi apa a'dauka pira-pira anggota ira kulluha yuskabene a'da'uk iku dzakiratan kang dzikir. Iku dzakiratan kang dzikir. Jadikan seluruh anggota badan kita semuanya dzikir kepada Allah. Tangan, kaki, kepala semuanya dzikir. La takbal hale. La takbalu hale ora madhep apa a'da'uka. La takbalu hale ora madhep apa a'dauka al-ghaflata ing lali anillahi ta'ala saking Allah Ta'ala. Wala tasdad lan ojo nambahi sira alal faru'iti ngatasi pira-pira fardu wasunani lan pira-pira sunat al muakkadati kang den kukuhake. Jangan nambahi beberapa kefarduan dan kesunatan yang dikukuhkan. Dah lakukan saja fardu 5 waktu, sunat qobliyah ba'diyah yang muakkad itu dilakukan kontinu. Jangan ditambahi amalan yang macam-macam. Wala tastahilan ojo ketungkul sapa sira bi qiraatil Qur'ani kelawan maca Qur'an al-karimi kang mulya. Wala bil ghairi ora kelawan liyane qiraatil Qur'an. Ojo sibukkan dengan membaca Qur'an yang mulia itu ataupun yang lainnya. Fa inna dzalika krana sak temene ziyadah iku innama hiya ang pestin utawi ziyadah iku wardul kamali kelakuane pira-pira wong kang sampurna iku wirdul ya iku wirdul kamali kelakuane pira-pira wong kang sampurna alladzina nyatane wong akeh arafu kang weruh sapa alladzina ngadomatal haqi ing keagungane Allah kang hak. Ngadomatal haqi ing keagungane Allah kang hak. Ini taraf, ini harus ada pembimbing ya, harus ada pembimbingnya. Jadi harus ngalap bengat cari guru yang betul, mursyid yang betul. Pokoknya dawuhnya guru, dah kamu sholat fardu 5 waktu tambah rawatibnya itu, ya udah itu aja dilakukan. Tidak usah nambah-nambah yang di luar dawuh guru. Walaupun membaca Quran atau yang tambahan amal yang itu bagus, tapi kalau tidak diperintah tidak usah. Tsumma ba'da ayulakkinahu, oleh dalam sawise oleh nuntun ing murid, dalam sawise oleh nuntun. Tsumma ba'da ayulakkinahu dalam sawise oleh nuntun, dalam sawise oleh nuntun ing murid, adzikra ing zikir, ya'muruhu. Perintah sapa syekh ing murid bilju iklawan luwe.
perintah sapa syekh ing murid bil ju'i kelawan luwe ngalat tadriji ing atase pangkat-pangkat syai'an kelawan kedik fasan nuli kelawan kedik kang penting. Bariku lulus, tahap berikutnya adalah perintah muridnya untuk belajar lapar sedikit demi sedikit, puasa sehari, puasa 2 hari, puasa 3 hari, dan tidak makan seminggu dan sebagainya. Li alla yakila, drapan ngedikake sapa murid, qawahu ing kekuatane murid, supaya kekuatannya itu menjadi melemah. Ya. Akhirnya fayang kote mongko pekot sapa murid, nani dikri saking dikir. Li alla yakila drapan, priwe maksudnya? Ya la yakilla drapon ora ya, drapon orang ngedikake, drapon orang ngedikake sapa li alla yakilla drapon orang ngedikake sapa murid kawahu ing kekuatane murid fayang kote mongko sebabe pegot sapa murid nang dikir sange dikir. Kenapa kok sedikit demi sedikit? Agar supaya kekuatannya bisa diuji. Ketika lemah yang terlalu sangat, ya nanti khawatirnya malah tidak jadi zikir, jadi kekuatannya melemah. Jadi belajar lapar sedikit demi sedikit. Wa ya'muru lan perintah sapa ing murid aiton kelawan maneh bikilatil lahwi kelawan kedike loho. Kedike loho wan naumilan turu. Wa bi tizali nasilan misah ing menungso. Belajar misah menungso, bayana mongko sak temene kelakuan iku labuta wajib mal istihode sertane ketungkul tauhid kelawan nyawijake Allah mindali kasangke mungkon-mono qillatul lahwi lakhirih wa illa lamun ora ngendika ingsun ing dawuh wa illa lamun ora ngendika ingsun ing dawuh qillatul lahwi ya ila akhirih ya mongko rasah fa kullu syai'in wa illa lamun ora ngendika ingsun ing dawuh qillatul lahwi akhirih mongko ora sah fa kullu syai'in mongko te saben-saben suwiji hasola kang hasil min nurid tauhidi hasola kang hasil apa kullu syai' min nurid tauhidi saking nure nyawijake Allah iku tutfihi mateni ing syai iku tutfihi mateni ing sapa dulmatul akli pepetenge mangan wallahwilan loho kama kaya keterangan huwa kang utama iku muqarrarun den tetepake fi arkani thoriq ing dalam pira-pira rukune thariqah. Sedikit lagi waqat ajazalan teman-teman apes sopal asyau piro-piro guru nan ayyuwassilu saking yen to nekake sapa asyah nekake muridan ing murid ma ikhlalihi sertane oleh nacatake murid bil arkani kelawan piro-piro rukun falam yaktiru mengko ora kuwasa sapa asyah wa qauluhu hakadha wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini besok rampungkan ya malam Minggu.